mental melarat yang ngene iki. Padahal kita umat Islam itu dididik untuk bermental kaya. Tangan yang di atas jauh lebih baik, lebih utama daripada tangan yang di bawah. Memberi jauh lebih mulia daripada meminta. Nek potonganmu kan menjaga nondum-duman. Yo ngono ku sing marake angel sugih yo ngono ku. Islam itu menganjurkan kepada umatnya, bahkan memerintahkan kepada umatnya untuk memberi. Jadi untuk membayar zakat, memberi sedekah, tidak ada perintah menerima zakat, menerima sedekah itu tidak ada. Ngono lho. Kayaknya ini rawuhnya Pak Camat matur suwun. Terlebih beliau Pak Hari Wuryanto sekalian Pak Purnomo. Ini membuktikan bahwa beliau datang ke masyarakat bukan karena pengen dipilih tok. Gak kok wing wayahe kampanye kayak teko engko lek wis terpilih terus diundang ora gelem rawuh. Mboten, nyatane walaupun undangan dari warga biasa beliau tetap kersa rawuh. Tepuk tangan untuk beliau berdua. Nah, mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan istiqomah. Berikutnya Sohibil Hajah. Ini keluarga Ibu Serini. Subhanallah. Wis sepuh kaya Syekh Nyidam. Ge ora enek bojone pisan. Jenengan niku estu napa mboten kala wau? Lah nggih, mosok jenengan kok tesih nyidam. Gek nyidame sing disidam semene gedene. Empun medal nyidame. Niki sekaligus pamundhut saking ingkang putri nggih menika Mbak Maharani ingkang ngasta wonten ing Taiwan. Insyaallah Mbak Maharani iki kula yakin sampeyan nonton iki. Insyaallah nanti tanggal 23 ketemu saya di Taman Aloha di belakang stasiun Zhunan Taiwan. Jadi saya tanggal 22 berangkat ke Taiwan. Jadi untuk bisa ke luar negeri nggak harus jadi bupati dulu. Malah kalau bupati yang ke luar negeri itu dipelototi sama KPK. Ini anggarannya pakai anggaran apa, kan dalam rangka apa? Hati-hati, mumpung durung dilantik. Nah kalau saya kan aman, masa saya mau diperiksa KPK? Kecuali kalau misalnya Pak Bupati untuk menyelamatkan duitnya disimpan di rekening saya. Nah itu saya kena masalah. Nopo sekali-kali perlu dicobi. Terus ora tak balekke. Ya Allah ya Karim. Pangapunten sanget niki namung ngemotke bahwa pejabat itu berat tanggung jawabnya. Pak Lurah, Bu Lurah, yen pangapunten Bu Lurah rawuh. Nggih Bu Lurah, pangapunten ngatos-atos sekarang banyak kepala desa yang pakai rompi oren. Gara-gara anggaran desa itu Bu Lurah, nyun pangapunten sangat sampun kathah sing ndamel rompi oren. Gara-gara dana desa itu peruntukannya apa saja, laporannya kan harus jelas. Kadang-kadang kepala desanya nggak tahu apa-apa, yang main yang nakal itu anak buahnya, tapi kan yang tanda tangan kepala desa. Pertanyaannya, camatnya dapat berapa persen lah kuwi. Saya dulu beberapa waktu kemarin Pak Camat, dihujat konco-konco kepala desa gara-gara dianggap saya mengenyek dan apa itu. Tapi sebenarnya saya mengingatkan saja. Saya subhanallah, saya melihat tanggung jawab kepala desa itu sungguh berat luar biasa. Kepala desa niku apik sak pirang-pirang ora ketok, ning ana eleke sithik wae langsung umum sak negara. Nggih napa nggih? Nggih. Mbok jasane Bu Lurah niku apik kaya apa bangun desa mboten ketinggal. Tapi menawi wonten penyimpangan, wonten eleke sithik mawon, lembut kepala desa. Mulane kula dipaksa ken dados kepala desa kula mboten purun. Lho kok trimo kepala desa, wong kula dipaksa ken dados bupati mawon mboten purun. Soalnya ora bakal ana sing milih.
Mboten sanggup kula, mboten sanggup, berat tanggung jawabe. Pun kula terima ngaten mawon, kula lampahi alhamdulillah nyatane renese ra karuan. Lah mergo niki acarane syukuran, nggih, monggo kita angen-angen dawuhipun Gusti Allah wonten Al-Qur'an, ayate panjenengan sedaya pun sami apal, la in syakartum la azidannakum wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Yen seliramu kabeh gelem syukur, pinter syukur, mongko nikmat-nikmat peparingku, dawuhe Gusti Allah, nikmat-nikmat peparingku nyang seliramu kabeh bakal tak tambahi, tak tambahi, tak tambahi, terus tak tambahi. Asal kita pandai bersyukur, maka nikmat pemberian Allah yang sudah kita dapat akan terus ditambah, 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 dan terus ditambah sama Allah. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, namanya jadi barokah. Tapi kalau kalian nggak pandai bersyukur, yen sliramu kabeh ora gelem syukur malah do kufur, awas, nikmat-nikmat sing wis tak paringke marang sliramu kabeh kuwi bakal berubah dadi siksa sing banget nglarakake. Jadi kalau kita kufur, nikmat yang sudah kita dapat itu akan berubah menjadi siksa yang sangat menyakitkan. Makin sengsara, makin menderita, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu, bapak-bapak lan sedaya jamaah, dados nikmat ingkang sampun kita tampi rupi napa mawon. Jenengan selama niki leh mbayangke nikmat iki gambarane mung lek gak duit donya, duit donya, duit donya, ming niku mawon. Bojo niku ya nikmat, anak niku ya nikmat, kesehatan niku ya nikmat, keluarga niku ya nikmat, jabatan, kedudukan. Jadi nikmat niku masya Allah. Nikmat yang sudah kita dapat niku saged tambah nikmat, dipun tambah, terus namine dados barokah. Nanging nikmat yang sudah kita dapat itu juga bisa berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Namine dados musibah. Niki tergantung kula panjenengan pripun leh nyikapi, dipun syukuri nopo dipun kufuri. Kalau nikmat yang sudah kita dapat ini kita syukuri, maka menjadi barokah. Tapi kalau nikmat yang kita dapat ini kita kufuri, pasti akan berubah menjadi musibah. Panjenengan pengene nampi musibah nopo barokah? Kuncine kudu pinter syukur. Lah sakniki ampun ngantos kufur, kudu pinter syukur. Niki janjine Allah. Kalau Allah yang janji, innallaha la yukhliful mi'ad, Allah nggak akan pernah mengingkari janji. Janji Allah tepat, pasti. Lek janjine mbok sapa ngono kae kan yo ngapunten ya, didoakan mudah-mudahan beliau betul-betul niki wau mboten kakean ngomong, nyuwun pendonga. Lho pemimpin sing apik ya ngene iki ora usah kakean janji, nyuwun pendonga ngono, mergo rumangsa abot. Ngono Masya Allah, lho berat. Lho nek Allah sing janji, pripun janjine Allah? Nek pinter syukur
ditambahi kenikmatane dadi barokah. Ning nek kufur dadi musibah. Mula jenengan yang pengen barokah kudu pinter syukur. Saniki kula tanglet uripe jenengan selama ini kathah pundi, nek kufur karo nek syukur? Jawab, kathah le syukur napa kathah le kufur? Kathah le kufur napa kathah le syukur? Syukur napa kufur? Saestu cobi kathah pundi jenengan le nerima karo le ngersula? Akeh pundi lek taat karo le sambat? Pun duwite jenengan menurut jenengan sampun cekap napa tesih kurang? Gek kurang piro ngomong lambemu. Ngomong sing cetha aja jali. Lah ngoten niku namine syukur napa mboten? Lah mau sing ngomong syukur mau lambene sapa? Anyel aku ngene iki. Ngapunten kula omongane kasar, ngapunten sanget. Lek pengen halus nggih kapan-kapan ngaturi kiai sing bangsa halus mawon. Nyun pangapunten sanget, nyun pangapunten sanget. Loh, jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak barokah. Padahal kita semua menginginkan kehidupan yang barokah. Barokah itu apa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan, itu barokah. Orang yang mendapatkan barokah hidupnya pasti stabil dan dinamis, mengarah kepada hidup yang selalu bertambah baik. Hari ini lebih baik daripada kemarin, dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Saya sering sampaikan, para pecinta barokah, orang-orang yang merindukan barokah, tiang-tiang engkang remen ngalap berkah, menika gesangipun boten wonten prinsip hidup kok aku masih seperti yang dulu. Kalau aku masih seperti yang dulu kan berarti panggah, tidak ada perubahan, tidak ada perbaikan. Orang yang hidupnya barokah kan selalu bertambah lebih baik, maka nggak suka berprinsip aku masih seperti yang dulu, aku begini engkau begitu, sama saja, sami mawon, mangan mie dicampur nek panganan yo nyaut sami mawon, bokonge mbak mie dintop. Hidup yang barokah itu selalu ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik, makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tinggi nilainya, semakin tinggi derajatnya, semakin mahal harganya. Itu hidup yang barokah. Tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah zikire, tambah kathah ngajine, tambah kathah sedekahe, tambah sregep salat jamaahe, tambah kathah sedulurane, niku uripe barokah. Tambah suwe tambah munggah derajate, asale dadi ketua RW naik dadi kepala desa, itu barokah. Asale kepala dinas munggah dadi wakil bupati, munggah neh dadi bupati, ini barokah. Tepuk tangan toh. Ojo nganti kok asale wakil bupati terus mudhun dadi ketua RT umpamane. Nah, niku berarti hidup yang gagal, hidup yang gagal. Lho nggih, barokah niku ngoten. Ibarat wong ceramah kados kula ngeten niki, masya Allah barokahe para kiai, guru-guru kula, barokahe tiang-tiang sepuh kula.
Masya Allah. Kawitane nggih tingkat RT. Rumangsamu terus moro-moro langsung diundang luar negeri. Kok nyimut? Kaya iki rumangsamu moro-moro terus dadi bupati. Nyimut, perjuangannya berat. Enteke yo akeh. Ora usah guyang-guyu. Wong tak jak totalan kok jenengan kok. Berat perjuangannya, moro-moro celingkrik dadi bupati. Nyimut. Mboten, ya penuh perjuangan. Sami kula mbiyen dari RT ke RT, awal-awal ana wong nyewu tak parani. Mantenan tak tekani, cah sunatan tak tekani, wong meteng tak parani. Walimatul hamil niku lho tingkepan pikiranmu meningkat mulai sampun mboten usah mboten pun cekap sehat kok pun anteng mawon. Kula malah remen kalih ngeten iki, tapi nyun pangapunten nggih kula kalih melampah riwariwi, nyun pangapunten sanget soalnya kersane sehat. Ngeten iki kula kalih olahraga, ya olah rasa, olah rasio sekaligus olahraga kula. Ngoten, tepuk tangan to. Ngoten. Ngen mek lenggah ae iso ambeien wasir. Ngono kuwi. Usus buntu. Ngono. Ora iso ngentut. Mangkane wis kula kalih ngeten iki nun sewu. Lho, ngoten dadi pangapunten sik. Jadi urip sing barokah niku tambah suwe tambah bernilai, tambah dhuwur derajate, tambah larang regane. Niku barokah, aja nganti urip mundak suwe regane mundak murah. Niku jenenge urip gagal niku. Wong barang-barang donya ae regane tambah suwe tambah larang. Nggih napa nggih? Yo. Tanah ten pundi mawon niku regane tambah suwe tambah larang. Mboten enten tanah regane tambah suwe dadi murah mboten enten, meskipun tanah sengketa regane tambah suwe tambah. Ayo cobi to wong klambi-klambi pakaian niku lho regane tambah suwe ya tambah. Cobi to jawab, alat-alat elektronik niku tambah suwe regane tambah, perabot-perabot rumah tangga regane tambah suwe tambah, sampai bumbu-bumbu dapur lho, bawang brambang, tumbar, merica, lombok, minyak goreng regane tambah suwe tambah. Aku ceramah yang ngono. Iki sing mbok sorake sing ndi? Lho aku ceramah nondi-nondi yang ngono kuwi ngono lho maksude. Kuwi pikirane apa sing larang-larang? Pengen murah yo bojomu kon ceramah. Wanyel aku barokah. Wes loh, memang bukankah hidup yang paling nikmat adalah hidup yang barokah? Ayo ton jawab kersane angsal barokah jenengan kan ton nyaut mawon kok. Keluarga yang paling tentrem adalah keluarga yang, desa yang paling baik adalah desa yang, kabupaten yang paling maju adalah kabupaten yang, jabatan yang paling bergengsi dan terhormat adalah jabatan yang, pekerjaan yang paling baik itu ya pekerjaan yang, duit yang paling membahagiakan itu ya duit yang. Nah ini perlu tak terangno sing mburi dhewe iki. Lho kuwi sing akeh kuwi. Mulane perlu tak terangno ya ngono kuwi. Duit barokah niku mboten kudu akeh jumlahe, Bu. Mboten kudu kathah nominale, mboten. Rumangsane jenengan duit barokah niku kudu kathah jumlahe, kathah totale, kathah nominale, mboten. Duit barokah niku duit sing kathah manfaate, kathah maslahae, kathah kesaenane, banyak manfaatnya, banyak kebaikannya, itu barokah.
Dan ciri utama barokah kuwi atine ayem, uripe tentrem, senajan duwite kathah. Lho napa keliru omongan kula? Atine ayem, uripe tentrem, senajan duwite kathah. Lho maksud kula ngeten lho Bu, gadah duit kathah nek atine ora ayem, uripe ora tentrem nggih mboten barokah niku. Ngoten lho. Rungokne to. Jenengan pilih pundi? Gadah duit kathah 100 juta. Kathah napa mboten niku? Nek ukuranmu ya wis kathah. Sampeyan kapan nyekel duit semono? Kok sapa ngomong ngece-ngece? Kowe nek duitmu akeh lungguhmu ra ngira ndoprokno kono kuwi. Ya ora ngece, nek wong duwite akeh ra ngira lungguhe ndoprok gelem sesek-sesekan nang kono kuwi ra ngira gelem. Iki sing teko nang ngisor iki melarat kabeh iki. Sing sugih iku saiki ngurusi perusahaan, ngurusi anak buah, ngitung gaji, ngitung duit, ngitung bagaimana mengembangkan usahanya. Orang ngira kober gelem nekani pengajian ngene iki. Mula benjing ten swarga niku wong sugih karo wong melarat iki luwih akeh wong. Sampeyan didadekne melarat iki digampangne mlebu swarga. Lho nyatane saiki sing sregep nekani pengajian wong sugih apa wong melarat? Sing sregep sapa masjid salat jamaah ya wong. Sing sregep nekani sholawatan kae sing akeh ya wong. Mulane sok sing mlebu swarga sing akeh wong melarat. Hidup melarat. Hidup melarat. Timbang kampanye wis rampung ya kampanye dhewe. Nggo ramen-ramen. Mulane kula pilihan apa wae, mau pilihan kepala desa, pilihan anggota dewan, pilihan kepala daerah, kuwi calon sing dadi sapa? Sing didukung mayoritas wong melarat. Siji, wong melarat dongane mandi. Loro, jumlahe luwih akeh. Nggih. Ya Allah. Ya wes, coba to Bu. Saman pilih ndi duit akeh. 100 juta menurut sampean wis akeh. Tapi atine ora ayem, uripe ora tentrem. Karo sampean gak ada duit namung 100 miliar ning atine ayem, uripe tentrem. Milih ndi? Jan kedonyan tenan lho. Wong sampean ki 100 juta ora ngira kok iso mikir 100 miliar bareng. Duit teko ngendi? Wong gaweanmu arep-arep BLT ngono. Aja keduren to pikiranmu iki. Loh, jare dikon milih. Aku kin meng mancing daya tangkapmu sayang. Ngono lho. Lho saiki Bu, duwite akeh nek atine ora ayem, uripe ora tentrem. Misale yo, ndek duit 100 miliar, ning ati ora ayem, urip ora tentrem. Mergo ngapunten wong keluargane berantakan. Anak-anake broken home, ora enek sing sekolah, ora enek sing mondok, ora enek sing ngaji. Anaknya yang laki-laki kena narkoba. Kayak senengane ngeslot ae. Gaweane mendem. Anake sing wedoki kentire ra karuan, sendel menclek, nek ambek lanangan iki kendeleram. Akhirnya kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Ayo, bapak iki hobine dugem, senengane ning night club. Ajep.
arep dimulya piye ya dibalsem apa diblonyoi minyak jelantah apa piye kono lha dipijeti ngene-ngene ya bene wong gampangke mlebu swarga karo dipijeti sing rata sing ledok sing geneng sing dekok sing mentol wis dinyet-nyet kabeh kuwi lha kuwi gampang nih mlebu swarga kuwi Bu akeh wong sing sawangane ten donya niki digawe rekoso padahal kuwi arep dimulyak-mulyake karo Gusti Allah sejatine akeh wong ning donya iki sawangane digawe kepenak urip mulya padahal kuwi arep digawe cilaka karo Gusti Allah hanya tampilan saja apa dipikir yang di atas panggung yang tampilannya keren-keren ono sing seragaman doreng ono sing seragaman coklat enek pangkate ding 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 apa dipikir hidupnya mesti lebih bahagia daripada yang doprok-doprok di bawah belum tentu aku ani yakin utange oke sing nang dhuwur panggung iki lho timbang sing nang ngisor lho wong SK-ne wae ora kecekel tangan yakin utange oke sing nang dhuwur nek sampean arep utang oke ora dipercaya kowe utang 5 juta wae sing mbok utangi ora percaya lho leres napa mboten lah iya dikira yang sudah di atas panggung kelihatannya keren-keren gagah-gagah ini cantik-cantik mesti hidupnya lebih bahagia daripada yang doprok di bawah belum tentu kadang tampilan luarnya sepertinya mulia padahal itu dihinakan sama Allah dibikin celaka sama Allah ya betul wong kowe melarat tok kadang tampilan luarnya iki melarat kaya rekoso padahal itu dimuliakan sama Allah sampean ana wong ning donya digawe melarat kuwi padahal planningnya Allah rencanane Allah dalan supaya gampang mlebu swarga ana wong ning donya ki digawe sugih padahal ki programe Allah supaya wong kuwi gampang mlebu neraka ngono lho mulane lek ana tanggamu kok sugih kae gek wonge pelit kelakuane welik pisan ora usah meri sampean gek mbok omahe apik mobile jejer-jejer sampean lewat ngarepe omah kuwi melengoso neraka wis ngono wae setidaknya hatimu terhibur lho sampean tak paringi contoh lho ana wong iki ketoke digawe mulya padahal arep dienggo rekoso karo Gusti Allah ana wong iki tumpakane mobil apik regane larang tumpakane mobil mewah harganya mahal punya sopir pribadi keren kemana-mana dikawal kayak wong mulya padahal kayak arep dilebokne penjara kae lah koruptor kuwi ketoke gagah kae gek mobile tumpakne mobil apik to supir profesional dikawal ketat kaya pejabat padahal yuk sing akeh ya pejabat kae lha nek tukang ngono-ngono kuwi mosok arep di lho kaya ngene-ngene iki mosok ape digoni rompi oren wis sing dicurigai ya apane sing merawasno ngene-ngene iki ngono ngapunten Bapak kapan meneh wong melarat terhibur nih gak wayah ngene iki dadi tugas saya itu memang menghibur dan membela wong melarat mulane saya berkali-kali ngomong kalau di Indonesia ini ada partai melarat Indonesia saya akan ikut kampanye ke seluruh Indonesia mas aku siap gabung pokoknya partai melarat Indonesia khusus wong melarat tok ayo dong gawe ayo aku ketua umumnya wis
Sing oke nang iso, sing nang dhuwur ora ngira wani oke. Ayo Pak Camat, Pak Kapolsek, Komandan Ramil melu oke, melarat tenan kok. Lah nek sing nang ngisor oke-oke wong asline wis melarat. Ndekne ra wedi melarat wis melarate wis suwe kok. Hidup melarat. Leh. Kae ditumpakno mobil mewah regane larang, supire canggih, pengawalan ketat, apa dilepono penjarai? Ya kuwi gambarane wong nang donya digawe sugih, pengen apa-apa keturutan. Dilulu karo Gusti Allah, we padahal ape dincep-encepke ning neraka kowe. Sing melarat guyu. Enek nang donya wong kuwi mung trima ditumpakke becak. Gek becake wis teyengen, unine wae kriet, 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 kriet. Udan terus dibungkus plastik. Apa nginguk ora entuk. Padahal kae ape dikono hotel bintang 5, ape dikono restoran mewah. Ya kuwi gambarane wong ning donya dige melarat kaya sampean ngene iki. Padahal sampean ki ape dikono hotel bintang 5 surga, restoran mewah surga. Kapok sing sugih-sugih kae. Ngono kuwi. Coba rapate amin, Mang. Iki wis melarat, neraka pisan gak tambah lara. Ngono lho. Ya Allah. Ya Allah. Mulane nggih, saiki barokah niku njobonan napa jeronan? Top. Ayo sing banter sayang. Barokah niku lahir napa batin? Njobonan napa jeronan? Top. Maka barokah ini yang menjadikan nikmat. Lah, nikmat itu ora kudu enak. Kalau pun sering matur, nikmat sama enak itu beda banget. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Jadi barokah kuwi sing ndadekke nikmat. Lah nikmat kuwi ora kudu enak, nikmat sama enak itu beda. Beda. Nikmat itu kadang-kadang sakit tapi nikmat, ngono lho. Wis tak kei contoh wae, nek ora dikei contoh ya ora paham. Soale wong setemon ki terkenal ayu-ayu tapi alhamdulillah ngaku dhewe Pak Camat wargane jenengan. Cobi dijawab sing buanter, nek ora banter moh aku didongani nggih nang buyar. Lho, makane dijawab sing banter, oke? Makan di restoran mewah sama makan di tengah sawah enak pundi? Jawabnya tengah sawah, ora tau no restoran. Mumpamane ora tau no restoran, iso kompak tengah sawah. Anjene ngelumpuk melarat kabeh. Wek nun sewu kula jelaske, nun sewu. Kalau bicara enak, jelas luweh enak makan di restoran mewah, Bu. Lah jenengan mari ora tau no restoran mewah kok jenengan. Mula ora iso jawab. Aku yo nyadari nek sampean jawabannya salah, urung tau roh rasane restoran mewah. Kalau bicara enak, jelas enak makan di restoran mewah, menunya lebih spesial, wong regane wae luweh larang, tempatnya lebih higienis, pokoknya lebih segalanya lah, high class. Kalau bicara enak loh, keliru besar kalau orang ngomong ya enak ning tengah sawah, salah. Tapi kalau soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat mangan ning tengah sawah. Ngono lho. Kuwi contoh. Lah mangan nang tengah sawah, menunya sederhana, wis to, ora mikir utang, atine ayem, keluargane tentrem, wong ora mikir utang. Ya ora dioyak-oyak KPK. Ora diaudit kekayaannya. Kekayaan apa sing arep diaudit? KPK arep ngusut pacul ambek sotelmu kuwi. Tenang to. Ke awake kotor campur lemah dikirim dahar karo garwane, Masya Allah ditunggoni bojo, padahal ora enek lawoe lho, trimo sego karo sambel kecap tok lho plus sate.
Yo sekali-kali kok. Mbok meng trimo sego karo sambel tok iso entek-entekan kok. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, sambele turah segone entek. Kandhane entek-entekan dikampleng wong lho ora krasa, Pak. Saking nikmate. Nggih napa nggih? Lagi mangan ning restoran mewah nek atine ora ayem, uripe ora tentrem, gek kepikiran nih. Dodoe wis jeduk, khawatir cemas. Sik entuk rong sendok lho, kadang-kadang iso keselek. Gara-gara ming krungu wong dehem tok. Gek, lah sing dehem ki suarane persis wong sing diutangi. Kaget tok. Ngono lho. Nah, iki pertanyaan kedua, mesti iso jawab iki, mesti iso. Nek ra iso yo nemen oone. Ayo saiki pertanyaan kedua. Tidur di spring bed sama tidur di pring kriet enak pundi? Oh, iso jawab. Ya enak no spring bed. Mentul mendut. Tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat tidur di pring kriet. Lah tidur di pring kriet ana tinggine jare wong kae. Masa sampai saiki sik nganggo kloso teko godhong pandan kuwi. Mu kadang-kadang ora enek klosone, galer iki lho. Nek pakune pating serongat kae, geger kecepit kecantol paku. Kawitane tok ngono kuwi ning ngipine rekreasi ke tempat wisata. Mlebu restoran, ngipine ngipi tindak haji, ngipi tindak umroh, nikmat. Lah kae sing turu nang gone spring bed mentul-mentul mendut-mendut, lha ngipine dioyak-oyak gendruwo. Ngipi dibreki demit. Ngipi kobong, klelep, ceblok. Nikmatnya di mana? Ngono lho, Bu. Tak kei contoh lagi. Sing banter lan jawab. Dicubit, dijiwit, sakit napa sakit? Sakit. Tapi kalau nyubit orang yang dicintai nikmat. Ya sakit tapi terasa. Maka nikmat itu kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Contohnya dicubit, sakit tapi yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Contoh paling gampang, kamu dicubit sama aku. Nganti siwel lho ora ditambani, malah dibeset diambake nggo kenang-kenangan kok. Sesuk petuk kancane lho dikandakno, Mbak iki le dijiwit Abah Anza. Sakit tapi nikmat. Paham? Lagi ibu tolong dijawab ibu, waktu kita tinggal 5 menit. Misal ibu tadi nyampe sini jam berapa? Jam 1, oke. Ada yang jam 12 bahkan. Sekarang udah jam 4, berarti udah 4 jam ibu di sini. Payah napa mboten? Kesel napa mboten? Orang ngandel. Kene ora payah ora kesel, leh mulungguh kok wis alian ping 7. Sing sila sembujung sendeklu mereng iwa mereng nengen, bokongmu nganti gringgingen ngono. Aku yakin kok sampean payah, sampean kesel, yakin payah, yakin kesel, capek, tapi sampean merasa nikmat setelah berjumpa dengan idola. Loh, kalau bicara payah, capek, kesel, tapi nikmat gitu loh. Kayak ibu maaf, jenengan yang lagi ngandut, jenengan lagi hamil, bobot anggar beni, bahasa Inggrisnya the meteng. Ini saya napa mboten ngoten niku? Alah mboten orang ngandel aku. Itu ya payah, capek, sakit. Makin lama makin berat, makin besar makin berat. Ora kena diselehke. Nyapu ya digembol, umbah-umbah digembol, masak digembol. Lho kok umpama kena diselehke lumayan. Arep masak repot, selehke sik engko rampung centelke meneh. Gak kena abote ra karuan saya. Tapi bisa jadi terasa nikmat
ketika yang dikandung itu adalah anak dari suami yang dicintai. Betul? Tengah wengi loh, ibu tidur, bapak tidur, bayinya nendang-nendang perut, dul dul dul, nyunjek, ibu sakit tapi ibu senyum bahagia, berarti bayinya sehat. Alhamdulillah bayinya sehat, pola ira karuan, bayinya sehat. Wong bapak itu ruwe digugah kok, ya tangi ya, kilo proyek garapane sampean ya. No, saya maaf, kadang juga ditanya, Abah kalau jadwal kayak gini, Abah lo ceramah mulai tahun berapa? Seingat saya udah kurang lebih 20 tahun. Masya Allah, ngoceh keluyuran ngalor ngidul ngetan ngulon tekan pundi-pundi, kurang lebih sudah 20 tahun saya, sampai di tahun 2025 ini kurang lebih udah 20 tahun. Nah, dan alhamdulillah masih bisa bertahan sampai hari ini. Mudah-mudahan tetap istiqomah. Nyon ngapunten. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, DKI, Banten, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Papua, alhamdulillah sudah seluruh wilayah negara kesatuan Republik Indonesia dan beberapa negara luar negeri. Saya kadang ya kayak gini, sehari rata-rata 3 jadwal, kalau nginep 4 jadwalnya, itu udah mulai dulu saya. Jadi kalau kayak gini sekarang saya di Kebun Sari, nanti malam di ya pokoknya di Ponorogo 2 tempat, ya itu tiap hari saya. Kalau nginep paginya diisi, jadi ada 4 hari. Itu ada yang nanya, apa kayak gitu, apa ndak capek, apa ndak kesel napa mboten saya? Ya saya jawab jujur, capek, kesel. Saya sering geletak di mobil, capek, kesel, saya. Bahkan ada yang bilang, apa itu fisiknya luar biasa, nggak pernah sakit. Aku dudu Raja Fir'aun, juga pernah sakit aku. Ya pernah kok, nggak pernah gimana, tapi tetap semangat. Capek bicara capek, payah bicara payah, saya nggih, tapi aku seneng mergo aku oleh astagfirullahaladzim. Uangnya nek ora paham, nek SDM rendah yang ngono ku pikirane ngono. Ini tadi kan bicara nikmat toh, aku merasa nikmat kok. Tak antem degan loh kok. Loh kalau bicara payah nggak, saya itu payah Pak, saya itu kesel, saya capek, tapi aku ngerasa nikmat, aku seneng, soalnya aku entuk. Astagfirullahaladzim. Dan Pak Kapolsek, nguncalne salon termasuk kriminal napa mboten? Iki namanya nikmat, ngono Bu. Mulane tadi betul sekali jenengan matur bahwa barokah niku urusane mboten jobonan tapi jeronan 100. Maka desa yang barokah itu tidak dinilai dari pembangunan fisiknya, ndak, tapi dari bagaimana kondisi masyarakatnya. Bu Lurah nuwun sewu, barokah desa, apike desa iku gak mergo wah pembangunan fisiknya, kayak fasilitas lengkap, infrastruktur bagus semua, perekonomiannya warga wis kaya semua, dalane wis cor-coran kabeh, kandel core nganti tekan 15 meter, omahe gedung pencakar langit, terus desa itu tertata, setiap ada lomba desa dapat juara. Bukan, dudu kuwi ukuran barokah desa, pangapunten Bu Lurah, tapi ukuran barokah desa itu dilihat dari batinnya, artinya dilihat dari bagaimana kondisi masyarakatnya. Ya wong-wong sing manggon ning jerone desa kuwi, masyarakate kuwi. Mbok pangapunten, umpamane desa kuwi pembangunan ya biasa-biasa, lumrah, sing penting ora ketinggalan karo desa liyane. Perekonomian warga ya sederhana, tapi wargane guyub rukun, gotong royong, kerjasama, terus ge apa oleh ngarani tingkat agamanya juga kuat, keimanannya juga kuat, sayuk saiko proyo, terus ora ono sing jahat. Iki jenenge desa barokah ngono kuwi, kaya setemon kene iki.
sampai keliru senemon. Mbok bangunannya sederhana wis to, wong yang lurah ya putri, kadang-kadang nek proposale ya ora patek digatekke karo camat. Pun tenang Bu Lurah, terus berjuang Bu Lurah, kok tak rewangi Bu Lurah. Loh, pembangunannya umpami biasa, tapi Bu Lurah mampu menciptakan bagaimana warga masyarakat Setemon ini yang hidup berdampingan dalam keberagaman, guyub rukun, kerjasama, terus keagamaannya juga maju, wargane iku ya sregep-sregep lek ngajine iki rukun-rukun ngono, ora tau ana masalah hukum. Kuwi desa barokah. Ngono. Padane klambi kuwi Bu. Klambi sing barokah ya ora kok mergo bandrole sing larang. Bahane sing sutra kualitas nomor 1 sedunia, karya desainer ternama yang funky, trendy, modis. Bukan, tapi barokahnya baju pakaian itu diukur dari yang ada di dalam baju itu alias pemakainya. Paham? Paham? Walaupun baju itu bandrolnya mahal 5.700.000, kuwi sik murah asline, tapi aku nggak contoh semono wae nang gone desa kene. Kurang larang. Baju itu harganya 250 juta. Lek ono wong 2 miliar ono kok. Anggitmu kaya kelambimu wi serba 35.000. Ya ora ngenyek kok. Wong aku nggih contoh semono mbok guyu kok. Wah, bandrole larang, kaine sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, tapi maaf yang ada di dalamnya alias yang make perempuan nakal, perempuan kentir, perempuan endel. Baju itu jadi murah karena yang make orangnya murahan. Betul? Betul? Meskipun baju kuwi elek kaya kelambimu kuwi, kaine ya ora patek jelas mereke apa kuwi, merek R rombengan. Umpamane lho kok ngenyek to umpamane. Wis ya Allah, kek jahitane iki arang-arang ngono. Wong leh jahit orang nganggo benang, nganggo kawat bendrat lho. Ke warnane kontras, dhuwur ijo ngisor abang, jan kaya kapsul rupane. Tapi yang make wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, kayak wanita-wanita Setemon Kebonsari. Alah rasa keplok dilem ngene bendol ndase. Loh, baju itu jadi mahal karena yang make orangnya bernilai mahal. Betul? Ngono. Rumah juga begitu. Ngapunten iki. Barokahnya rumah sama nu piye kok iso modelmu kok. Maksa bojoku lho ora tau maksa. Saman ku apa ku arep maksa aku. Rumah yang barokah itu bukan kok rumah yang biaya pembuatan, biaya pembangunannya habis miliaran, bahan bangunannya serba kristal, semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti impor dari luar negeri. Mosok impor pilang kenceng. Halo? Rungane. Impor dari Saradan. Impor ke luar negeri, ornamennya lux, gaya Eropa. Wis to pokoknya top. Semua ruangan udah ber-AC. Bukan itu ukuran barokahnya rumah. Rumah disebut barokah itu ukurannya dari penghuninya, orang-orang yang tinggal di dalam rumah itu. Walaupun rumahnya megah, mewah, indah, omah iki jan api. Jan saking apike kaya omahe demit.
Tapi yang ada di dalamnya itu keluarga yang berantakan, kacau hidupnya. Wes, suamine wes nakal, istrine nakal, anak-anaknya nakal, keluarga kacau berantakan, gak barokah blas, elek rumah itu rumah jelek itu rumah. Maaf. Halo. Oh, karena rumah itu kan tergantung dalamnya, betul? Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya sapi, namanya tetep kan. Nggih mboten? Rumahnya bagus, lha nek jero isine sapi kebo wedhus, namanya. Sebagus apapun bentuk bangunan rumah, kalau dalam isinya orang-orang sakit, namanya rumah. Apalagi yang di dalam itu orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Walaupun rumahnya kecil, kene perumahan kayak ono RSSS, rumah sangat sederhana sekali. Iki dawa SMA-lan RSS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 S rumah sangat sederhana sekali, sampai sulit simpangan, sulit selonjoran, sulit sendeklu, sulit senden, sulit simpangan, sesekan selalu. Wes to, ambok ngapunten mereng wesan, gentenge oke sing bolong, kapan udan kae do bocor kae. Prabote sangat sederhana, tapi dalam istrinya keluarga yang sakinah, keluarga yang subhanallah, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriyyatan thayyibah, berakhlakul karimah. Itulah namanya rumah tangga, walaupun rumah itu sama sekali nggak ada tangganya. Loh, itu rumah yang barokah itu. Paham? Batin ukurane. Maka sukses di dunia ini mungkin ukurannya harta dan jabatan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Saya ulang, boleh orang menganggap sukses di dunia ini mungkin ukurannya adalah harta dan jabatan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Satuan kekayaan bukan rupiah, satuan kekayaan bukan dolar, satuan kekayaan bukan euro, tapi satuan kekayaan itu adalah hati. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Bahagia itu bukan soal harta, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Bahagia bukan materi, tapi bahagia itu hati. Rawahu Abah Hanzah. Nah iya toh, hidup ini bukan tentang apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi tentang apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Dan itu banyak. Ada orang pengen mendapatkan jabatan, begitu berhasil mendapatkan jabatan, dia nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan. Ada sampai di pundaknya udah bintang, izin Kapolsek ora trimo seret opo AKP bintang wesan asli, ora kaya Pak Enjenengan wi melati putih petek-petek ngopo ngono. Tapi dia sama sekali nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan itu. Wonten apa mboten? Ra usah wedi, wonten apa mboten? Lah iya, ada pengen dadi kepala mbapa. Walah le kampanye iki blusukan, ganggang dileboni, kabeh diparani, wong loro diparani jaluki dukungan, wong semper-semper ditekani jaluki dukungan. Bahkan biayane ra karo-karuan. Baliho, foto, pamflet disebar di mana-mana. Dia sampai rela jadi penunggu pohon. Lah fotone dipakuno wit kok. Sampai demit-demit nyingkrih kabeh. Ayo nyingkrih wis ana sing nunggoni. Lho kemarin kan banyak penunggu jembatan. Saiki wis do pretel kabeh wisan. Lho seluruh Indonesia itu. Lho tapi maaf, begitu jabatan bisa didapatkan, baru dilantik beberapa waktu kena urusan KPK. Naudzubillah. Berarti kan berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan, betul?
Apa artinya bisa mendapatkan kalau nggak bisa merasakan? Apa artinya mas-mas sampean berhasil mendapatkan cewek cantik yang jadi idaman tapi sampean nggak berhasil merasakan karena sampean impoten? Apa artinya berhasil mendapatkan nggak berhasil merasakan? Saya ulang sekali lagi, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Rasa-rasanya nggak ada gunanya berhasil memiliki kalau nggak bisa menikmati dan mensyukuri. Betul? Berhasil memiliki TV lebar banget sak meniki TV nih, tapi nggak bisa menikmati karena matanya belen terus. Tiwasan duwe TV gede, TV ombo, mending TV cilik-cilik tapi mripate sehat, sewaktu-waktu bisa mentelengi. Betul? Betul? Ya Allah, bisa beli kursi mahal harganya 750 juta tapi nggak bisa menikmati soalnya bokongnya udunan pelandingan, udunan pelandingan, udunan pelandingan. Ya mending katil lho, katil kursi teko pring mbok pakune teng serongat dilunggui bokong kecantol nganti gubrah getih tapi sehat tok, wani nglungguhi meneh. Leres mboten? Le iso tuku panganan lezat nikmat enak tapi ilatmu melentung sepodo pentol bakso, percuma makanan lezat makanan nikmat. Ya Allah, paham pora diomongi ngene iki. Itu namanya memiliki tapi kalau nggak bisa menikmati rugi. Banyak loh orang yang memiliki duit bermiliar-miliar tapi dia nggak bisa menikmati duitnya. Wonten apa mboten? Wata wong duitnya yang disimpen dia nggak bisa menikmati duitnya. Tahu-tahu tua mangan apa-apa wis ora enak kabeh, duitnya okeh tapi arep mangan sate ora wani, arep mangan okeh ora wani. Gek nekani acara mantenan ngono ku dijak mangan prasmanan runtung wong loro, gek wis padha sepuhe. Sing lanang ditawani, "Sekul nggih, Mbah, sithik wae." Kula pundhut kesop nggih, duduhe wae. Napa panjenengan ngersake sate, sunduke wae. Menika wonten kikil mumpung anget, Mbah, kelamuti wae. Ngono kuwi. Garep nyedok apa-apa ora entuk karo garwane, karo Simbah Putri ki ra entuk. Garep nyedok rawon ditampel tangane, aja kuwi. Elengo penyakite. Lho, yo sing wedok iki galake kaya asu manak. Arep nyeduk soto ya gak entuk, soto ya ora entuk, ora eling jarine dokter kae, pengen cepet mati apa piye. Akhirnya meng dlongap urip matane tok ketap-ketip ngono. Ngopo? Itu namanya memiliki nggak bisa menikmati. Maaf, duitnya miliaran tapi dia udah kena stroke berat. Jajal kae wis keple kabeh kae. Jajal duwe pabrik gula tapi gula sak sendok ora wani ngombe. Enek kok. Jangankan kok sate kambing 100 tusuk, lewong dia punya kambing itu 500 kandang. Lho tapi daging sak pringkil rawani mangan. Katan apa mboten ngoten niku? Lah iya ngopo? Kayak duitnya miliaran uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang. Apa gunane duit miliaran uripe mung trima? Sapa ngomong persis-persismu? Matur suwun. Mulane iki disyukuri iki Bu, sampean diparingi pelajaran kalau Bu Srini. Iki peparinge Allah, nikmat-nikmat peparinge Allah disyukuri. Nek syukur nggih carane ngeten niki. Nggo sing manfaat, sholawatan, ngaji, ngene iki bener kowe ora kudu foya-foya sing model ra nek manfaate ngono kae. Lho nggih to? Jam 4:30. Leh,
jenengan dereng salat asar. Kula niki wau pangapunten, asli kula ndugi diaturi transit rumiyin kala wau kalih Pak Camat, kalih Pak Bupati dan Wakil Bupati terpilih, kalih Pak Kapolsek, kalih Pak Dan Ramil. Beliau-beliau pun ngerantos kula wonten nggen transit. Tapi kula langsung bablas mriki. Kenapa? Lho mangke lek transit rumiyin paling mboten niku setengah jam. Aku lah mesake jamaah wis ngerantos ket wau. Terus mangke jamaah dereng salat asar, engko gara-gara ngaji kedalon asare ilang lah kula sing dosa. Makane ngapunten nggih sing pejabat-pejabat tak tinggal ora tak reken. Ini aku itu demi kamu sayang. Loh, demi kamu. Makanya jenengan pirsa piyambak to. Beliau Pak Bupati, Wakil Bupati terpilih, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil nyusul ngetutke kula pun dugi. Soalnya beliau ngerantos arep munggah panggung dhisik ora wani saking adabe, saking tata kramane. Madiun niku adabnya luar biasa. No ngono. Ngene iki mergo cara ora nyangoni ora ketara. Dadi wis to meneng. Meneng. Lah badhe minggah ngerantos kula sareng-sareng beliau menunggu di tempat transit. Pun saantawis dangu. Lah kula mangke tak pikir ning transit ki judule kan mangan. Alangkah zolimnya aku ketika perutku kenyang sedangkan jamaah yang saya hadapi dalam keadaan menahan lapar. Makanya meskipun disuguhi kayak gitu, saya jangankan minum, menyentuh pun tidak. Kenapa? Isin. Lho ceramah ngombang-ngombe ditonton wong semono kae. Lah gitu loh Bu, mulane aku yo gak tegel aku. Wong jenengane keluwen nahan luwe, mosok aku berkenyang-kenyang diri dulu. Ya ndak lah, kita sama-sama lapar. Jadi waktunya juga sudah mepet. Mangke lek transit rumiyin paling mboten tesih setengah jam. Dengan berbagai pertimbangan, saya mohon maaf banget akhirnya kula langsung bablas mriki. Nyuwun pangapunten Pak Bupati, Wakil Bupati terpilih, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, nyuwun pangapunten. Wong sing menteri, Kapolda biasa tak tinggal apa maneh trimo pangkat ngene-ngene iki. Ya ora trimo ya kari geser ngono ae kok bingung. Saya mohon maaf, saya yuk gayane kait biyen ya wis ngene iki gayane saya.